Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Nahdlatul Islam yang mana pada sore hari ini semoga kita semua tetap dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala, diberikan banyak rezeki, panjang umuripun, tentram keluarganipun, tetap iman Islamipun, seragam ibadahipun, rugi cepat lunas utangipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Imamul muttaqin, Sayyidil hurril muhajjalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru nikmatallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Syahadatul kurama masyayikh al-'ayyan. Kunjuk katur pepunden kita datang para alim, datang para ulama, para masyayikh, linangko datang para simbah kiai, datang para bapak kiai, para ibu nyai, ustad ustadzah, para bapak haji, para ibu haji, ingkang rinten dalu tansah sumanding sumara datang setunggalipun kitab suci kiblatin panembah estu ingkang tansah kita dhewe. Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban dusun pundi Mas Cengkewakan. Angel banget ya Cengkewakan. Setunggalipun dusun desanipun derek Pasar Sari, kecamatanipun Windu Sari. Ingkang rinten dalu para ini sepuh tansah dedonga nyuwun dhateng Gusti ngapurbaning jagat. Muga-muga putra wayah kita sami, khususipun putra wayah Cengkirangan, Pasar Sari, Windu Sari, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia, Allah ngakiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban bapakipun praja satriyanipun negari, Bapak Kepala Desa Pasar Sari, Pak Ketua Dusun, Bapak Kadus, Ketua RW RT kang tansah kita hormati, sahabat dari Ansor Banser yang tansah kita muliakan. Panitia penyelenggara dalam rangka pengajian umum Nahdlatul Istimah wonten ing Kukuban Cengkirangan, khususipun muga-muga panitia saha masyarakat niki ngamal saepun tapi Allah Subhanahu wa taala. Kairing datang doa jazakumullah ahsanal jazaan kasira, amin Allahumma. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukurillah teng panggung kula kalih adik-adik anak-anak niki derek berkekangan suasana grup hadroh sholawat ngoten nggih Bu nggih. Rebana niki yang sedang sibuk dengan perhatiannya masing-masing. Ana sing kedo foto, ana sing kedo zutupan, ana sing WA, ana sing TikTokan,
keselot. Ora apa-apa terus iki. Bapak kowe seneng aku gampang. Angger kowe seneng bapak gampang. Tak luru dhewe kowe seneng bapak. Tak selingkuh rono. Mantap kene. Selingkuh ibadah. Alhamdulillah wa syukurillah dipun sepuyung kalian kanca-kanca kru audio sound system. Iki sone sekecok. Ku ngomong enak sae. Ya muga-muga tukang sound barang iki do mlebu swarga. Karo gerek jengset nyungki toa. Gendong mikul sawon. Remek hati. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah niki acara pengajian selamat. Gitu nggih. Dados ingkang dipun mustani selamat. Punika setunggalipun pengajian ngibadah kita sami intinipun kagem keseimbang. Kagem napa Bu? Keseimbang. Lah kok kanggo keseimbangan lah nggih wong awak dhewe niku urip nang alam donya niku kadang-kadang mung mikir donya ngasih lali akhirate. Conten mboten mung nyambut gawe kadang lali karo ibadah. Conten mboten wong ya teko. Ya syukur nek teko. Tapi krungu ya. Heeh. Nang isor apa nang panggung? Nang panggung bocah cilik-cilik nang panggung. Acara nang panggung wong jago nang isor apa nang kursi? Ora apik yo ngono kuwi. Ndak ono sing ora bener. Kursi. Dadi intinipun kagem keseimbangan. Wong urip iku cara dawuh Kanjeng Nabi, wa amal dunya ka'annaka ta'isu abada wa amal akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Artine apa? Seliramu urip nang alam donya kuwi ya kudu nyambut gawe. Kudu napa? Nyambut gawe. Nalika kek nyambut gawe kaya-kaya urip salah masih ngono lho yu. Paham apa ora ngoten niku? Ora pemudane cekirangan barang kowe kudu sing sregep le nyambut gawe. Nggih napa? Ora dadi cah enom dolanan HP. Bengi melek-melek dolanan HP. Awan gaweane mung turu wae. Kuwi nek ana sing kaya ngono mau dudu sifat kasatriyan cekirangan ning wis sakjane kelakuane cocok karo lawa. Nggih napa? Sing sregep le nyambut gawe ning wa amal akhiratika aja lali karo akhirate, aja lali ibadahe sapa ngerti anak sida esuk langsung rene. Iki napa mboten? Wong urip niku lak ngeten. Awak dhewe ning masalah sida niku ora ngerti kapan mangsane. Iki napa mboten? Ya ora ngerti. Wong sida kowe ora urut ning antri. Nek urut mestine sing tuwa-tuwa dhisik diteki. Iya ta? Wis entek sing tuwa-tuwa, rada nom-nom sithik, rampungi, wis rampung kabeh wis saipul. Nek terakhir yo sing gondong sapa ya? Malah ribet. Dadi delenge wong sedo niku ora urut ning antri. Lah kata antri iki mung ngenteni panggilan Gusti Allah ngono lho. Sapa sing dipanggil dhisik kuwi ya sowan dhisik. Saged dipanggil jenengan riyin kula kantun ya kena. Utawa sak walike kula kantun jenengan riyin ya kena. Den lho Bu, kula eling-eling saiki do toto-toto. Ayo mumpung do urip nang alam dunya iki mau sregepo nalika ana selapangan eling-eling do rawuh. Cocok. Matur. Tolakul ilmi fardhah. Wong loro ilmu ki fardu wajiban. Eling-eling sing diwajib iki tenang wae. Lurune napa yu? Lurune.
Sing jenengane wong luru niku kadang oleh kadang nggih mboten. Nggih napa mboten? Kadang yo gawa, kadang ora jenenge luru. Mula sing penting iki gelem luru. Perkara jenengan nalika ngaji selapangan, jumpahan lan boten niku wis ora ana urusan. Ngono? Syukur gelem lakoni lan dereng ora apa-apa. Intine luru anggere gelem mangkat janjine ngendikane paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa? Man sapane mboten. Salaka kang nambah sapa man gelem laku, gelem nyetar pite motor, gelem gawa mobile, kan bahasane ngono. Krana ilmu sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Allah bakal gampangke dalan sing nuju nang swargane Gusti Allah. Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu thariqan ilal jannah. Allahumma ayo takon dulur kula cengkirangan Pasang Sari iki kira-kira urip do kepengin selamat apa sengsara? Ya normal kan. Arahnya ada sejadah. Arah sangat. Do kepengin mulia apa cilaka? Mulia. Apik. Jos. Do pengin dadi wong sing sugih begedhu utawa ora gablek apa-apa. Sing ngono malah gaya sing cidek. Ning tenang. Urip nang alam donya ki ora ana wong sing ora kepengin selamat donya selamat akhirat. Ora ana wong sing ora kepengin bejo donya akhirat ora ana. Ngene wae. Kabeh kepengin selamat donya selamat akhirat. Bejo donya bejo akhirat. Urip kudu seimbang. Kudu napa? Yo mikir donya, yo mikir akhirat. Yo ibadah, yo nyambut gawe. Nek urip seimbang apa niku? Yo ana kursi, yo ana mejane. Nek wis ana mejane kudu ana wedane. Iki seimbang. Lho kepriye to? Asep. Seneng lho kene sing ana kene syukur. Ora utang, ora ngombe. Ayo kok ana mejane kok ora apa-apane. Iki jenenge ora seimbang. Ngono? Mosok meja kok taplak tok. Apa kiyane kon ngombe taplak? Iki lha dadi urip pancen akeh seimbang. Mulai semoga-moga iki durung cengkirangan Pasang Sari uripe padha mulya donya lan akhirate. Allahumma Allahumma yo la syaraté wong kepengin mulya donya akhirate. Siji apa meneh nang bulan Muharram. Bulan apa, Bu? Muharram ki nek Jawa bulan apa? Bulan apa yuk? Iya. Bulan Suro. Bulan Suro, bulan Muharram iki bulan sing dimulyakake dening Gusti Allah. Eling-eling nggih. Dadi ana 12 bulan, ana 12 sasi, sing 12 sasi iki mau sing paling mulya, sing dimulyakake Gusti Allah ana 4. Ana pira, Bu? Sing 3 renteng-renteng, sing 1 kisah. Lah sing renteng-renteng pundi? Rejab, juk, luwak, juk, poso. Ngono lho. Paham? Sya'ban, Ramadan, to. Rajab, Sya'ban, Ramadan kuwi renteng-renteng. Lah sing pisah Muharram utawa Zura. Mula nang bulan Sura niku dalam sejarah cerita kabeh nabi Gusti, Rasul Gusti dimulyakake nang bulan Muharram termasuk Nabi Adam ditampa le jaluk ngapura niku nang alam dunya niki selama 40 tahun Kanjeng Nabi Adam nangis jaluk ngapura le ditampa karo Allah pas tanggal 10 Muharram. Lho geleng-geleng yo. Yo ana sing takon, "Dik Ipul." Kok guyu ki lho. Yo nek ibu-ibu ki nek kali dik anake. Aja muni Pak.
masbul oke masbul ono rodo nom apa ayahku nek rodo tuwa gampang ngeluke dibul dalam lanjutnya bulan Muharram niku cara amalan wirid sing paling istimewa apa sing paling istimewa dodoke maca istighfar maca apa Bu istighfar ngoten lho ayo Nabi Adam jaluk ngapura Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Nabi Adam jaluk ngapura nek awak dhewe aja maca istighfar astagfirullah yo bareng-bareng yo astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khataya Rabbi zidni ngilman nafi'an wa wafi'ni ngamalan sholihan wa wafi'ni amalan makbulan ora apa-apa ora diwiki ora apa-apa kok tinggal dolanan HP ora apa-apa emas ora kejengkel nek kaya apa dawuh kejeng-kejeng kabeh mosok dicengkel gitu ya wis ora aja macet meneh barang ini jojo bubuk nggih bubuk panitia tolong diambilkan bantal terus imut ini jojo bubuk hati-hati jojo bubuk ini dong kayak maca istighfar ibu nggih lagune wis sempurna men ora bosen iki ya nek arep apik maca istighfar kelawan siri rahasia nang musala nang masjid nang dalem lebar salat gitu mboten astagfirullahaladzim ngono nek arep siri astagfirullah rabbal baraya astagfirullah astagfirullah
Maca apa? Istighfar. Ora duwe lisan kon maca Quran jare mripate kuwur. Kon maca sholawat ora semangat. Ngaji ora rampung malah lunga. Maka kana lunga. Kok nguyuh ya? Mbok ya tak diken. Mulane ngaji kali kula iki coba pesan riyo. Ora yang ngono kae. Kejet ora karo. Ayo to. Jare nglakoni dosa, kon maca istighfar ya ora patek semangat. Nek maca tanggane kok le khusuk. Khusuk istiqomah jamaah. Oh. Sing cok glendeng tangga ki jane wong lanang ta wong wedok. Ya wong wedok niku pun lho. Ning kok sing akeh pengajian wis saiki sing teko wong wedok. Ya. Beruh lah. Ning aja yo wong lanang ki ora ono jagate wong lanang glendeng ora ono. Temenan karo cerewet. Sandet peteng sampeyan. Tak kirimi khodam bayi. Bayi ini brengos. Aja guyu deh, tak malah kesantet. Lah, iya toh. Kadang-kadang awak dhewe niku nek wong lanang lho apa sih? Wong lanang ki paling nek ngumpul-ngumpul do ngerokok karo apa kae nek wis pikiran kebul-bul apa. Oh, ngerti kok sampean kopi ini. Oh, wong kene ya ngerti kopi. Oh ya syukur, arep ngopi kopi. Ayolah, harus gawe kerja. Ning temenan iki. Ning suwi aku suwi kae pancen jujur. Yo ndongeke rondo aja. Ngomong wae rondo apik kok wae wis dipek to ayo. Aku apik lho, hasilanane mati kok. Dadi ki rondo nek ditinggal sedo ngono. Kasih siji ngomong apik apa sing lanang mati menes. Nek mau baca ora mumpul dadi siji yo glendeng tonggo. Mulane do kae maca istighfar ayo ya. Cocok? Oke. Goleh-oleh sapa wonge sing gelem maca istighfar dawuh Kanjeng Nabi balik meneh. Kuwi malah ya sekali muter-muter. Koyo lereng Man aksara minal istighfar sapa wonge gelem akeh maca istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaiqin mahrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sapa wonge gelem akeh maca istighfar mongko Allah bakal paring siji nek susah diganti bunga. Ganti napa? Mulane carane ngono ku. Urip ki do kae maca istighfar, susahe men ora gampang teko. Ngono lho. Ning awake jenengan ora akhir wis susah dhek wae maca modele wong wadon ngono kuwi. Akhir wis susah, tenan lho dik mbokmu ibune kae. Ibu-ibune jenengan lak nangis lho tau to. Karo maca istighfar. Takoni anake ono apa ono mama iki susah deh ya apa bapakmu kek dengan rodo cemiran syukur wis kapok mulane do kae maca istighfare ngono lho ya astagfirullah aladzim sing nomor lorone Allah bakal paring jembaran sing nomor telune wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah paring rezeki dari arah yang belum kita ketahui. Jos termasuk sehat awak iki rezeki ngono lho. Jenengan nang dalem duwe kursi pok-pok ngene iki nek bokoke kudune jajan. Ora kepoleh darane. Ora semak guyu. HP ini iPhone regane puluhan juta. Nek mripate belek terus.
Ya toh, temenan nganten anyar senenge kaya ngopo? Cara perawan nganten anyar ya seneng, cara rondo suwi dadi nganten anyar meneh ya seneng. Ning malam pertama sing lanang anyang-anyangen. Ya ora sida breng ora. Ngeyel. Wis ngono lah. Lah nek urip dhewe istighfar. Wis muga-muga nang bulan Muharram awak dhewe mampu beristighfar, mampu bersyukur ya Bu ya. Temenan, ayo oke ana syukure supaya urip tambah tentrem donya lan akhirate. Ngaten lho. Alhamdulillah. Sapa wae urip oke syukure. Ya baik lagi yo. Wis pokoke belajar bersama-sama karo Mas Saiful. Aja muni Pak Mas bae. Monggo urip bakal ditambah nikmate. Cerdas-cerdas lagi pada asli ya. Pinter. Moga-moga urip iki bisa mulya. Alhamdulillah. Iyalah. Sebab urip sregep ibadah lan tetungga. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Bapak Ibu rahimahumullah, urip nang alam dunya iki kok gawe syukur ya Bu ya. Oke ora kira-kira. Jos jis ora. Jos jis. Urip kok kadang-kadang wong aku wae. Mula jamaah nuwun sewu lho, nang hari istimewa, ayo sing pokok uripe do ana syukur. Ngono. La sapa sing akeh syukure bakal ditambah nikmate, sapa sing ingkar
ngono lho Bu. Nuwun sewu. Mulane nek wis gelem pengajian kaya ngene, nek ngendi kaya sing membahagiakan. Ora nek ngomong karo sing lanang ora nyambut gawe malah Mas kok nyambut gawe. Ora mau ketukrak. Aku ki yo kemencer. Deloke tanggane kok rene kaca-kaca numpak PCK. Masa. Numpak apa, Dik? PCK. Edan kok. Mulane ono kuwi yo kok syukure ora Dik. Urip seprono sepene nang cengkiraman kok tambah anak tok. Boro-boro aku suruh Pak PCK. Ngerti yo koyo ngene aku biyen lagi tentara karena apa? Polisi ya polisi tidur. Wong uripe mung sawang sinawang Bu. Bener mboten? Yo iya Mas. Uripe mung sawang sinawang. Jujur pikiran urip nek dikek wong pangkat derajat urip bahagia. Derek mesti gini mboten? Urip dipek wong sing duwe usaha ora bahagia. Derek mesti uripe mung sawang nek ceritane kabar tenan Bu. Wong wadon iki sing legan kan jajane iki rada-rada sithik kowe nek kepengin bahagia, kepengin uripe happy iki ceritane diwayuh iyani. Yo wis, kelem yo wis. Malah sing wong ora jajan. Yo mbok menawa. Wis Bulane urip dokek syukure ya Bu ya. Muga-muga saged nindakake Allahumma. Bahayane wong sing ora syukur ngerti. Nang hadis qudsi sing ngendikake man sapane wong lam yardo kang ora rido sapa man ngalah qodoi ing atase qadar lan qada ingsun walam yasbir lan ora sabar ningsun niku tulisan apa? Fal yal kamis. Lunga wae kan wae. Lunga. Anteme itu kan. Ada efek santet kok yang meteng. Lunga wae kan. Gimana? Robba jiwaya luru pikiran sakliyane ingsun Allah aja. Mulane do sing sabar daripada ditunduk saka donya ana pengiran sakliyane Gusti Ibu nggih, wis urip ketok kaya syukure. Pirang doro jajal kala-kala rakyat sak urip sepisan. Nek sing lanang jago gitu. Bener-bener ngomong Mas. Matur nuwun ya Mas. Ngono gajah. Dieling-eling cara ngono. Matur nuwun ya Mas. Mas wis seneng karo aku. Seneng karo anak. Apa ini aku? Apa ini anak? Aku ra iso bantu apa-apa karo Mas. Aku matur nuwun Mas. I love you. Yo sing lanang iki guru aku dabungi kalau baca. Jajal. Ku nek tenan lho. Nek sing tuwa pripun yo ra kok. Matur nuwun Pak. Seberapa cinta wong wadon blas kaya ngono kuwi lho. Gumul, Dik, rungokno. Ngaji karo Mas Saiful rungokno. Sukses dadi bojo dipraktekake. Paham ora? Terus semanane kala-kala ngono kuwi Mas, matur Mas. Terus ngono. Kowe tetep mbok lebar manah langsung meter-meter. Lah iya, wong lanang nek di ngono ku rasane diwalah ambyar. Ros-rosan ugel-ugel. Wah, ya temenan langsung awal-awal pikiran
Aku ya isane mung koyo ngene. Muga-muga dhewe jujur. Wis lah nangis, sing wadon nangis. Wis terbuka markonan. Juk meteng meneh. Pokoke jos ya, Mas. Sing tekan obas wis kabeh dodok. Ini ngajare Mas Saiful tidur. Kamu ini malah jos. Ya teman-teman. Ngolong-ngolong niku. Waduh duit terus sing lanang. Aku ngomong 50. Ngomong 100. Lah, ngomong aku pingin lho. Lah udah kondangan rono rene. Kayak rono kondangan malah ngenane jare kapan kae malah mana urung tele bayi. Malah ngenane kae sing kono mati urung takjiah. Mono sepeda nyambut gawe. Ayo sing lanang langsung set. Wis langsung promo. Akhirnya kok stroke ringan. Menang. Ayo cengkirangan ya, pasang sari ini hitung-hitung ayo. Nuwun sewu dudane karo randane kata budi gajah. Ya kata randane wong sing lanang ngenes asline. Ngenes iki. Mbok aja kaya ngerti. Oke. Lah mulane kan matur bab syukur niku memang syukron bilisan. Wong syukur ki ana sing bangsa pengucapan ngono lho. Mula pengucapan wis sing apik, pengucapan wis sing nyenengake, pengucapan aja gawe maksiat. Cocok mboten? Sip ora? Ucapane sing apik aja kliru-kliru. Tenan lho, Dik. Nek sore dadi bojo tak kandhani saiki tenan ya. Ki temenan aja kliru-kliru. Nalika pacaran mbokmu makmu lak kliru-kliru. Wis rusak. Bodol. Nalika pacaran ditakoni sing lanang basa. Kadang biyen kan ngono ya toh. Mula asal kaya iki korban penipuan. Kalem iku Dik sempiran Mas Icis. Barang didadake bojo kok sesasi rong sasi setahun rong tahun jebule sing wadon malah pukul siwine aja. Medeni. Lah niki wong wadon sakniki nek ora dikandani akeh. Gelem basa nek karo wong lanang liya bar karo bojone dhewe ora gelem basa. Kowe dolan opo? Dandan arep pengajian, dandan arep selapangan, dandan arep kondangan, dandan arep kumpulan. Abune wangi bakal turu karo sing lanang kudu seminggu ra sikatan ayo. Abade. Mati. Ngomong mutah mati. Mulane do syukur karo Gusti Allah. Muga-muga saged nindakake ya Bu ya. Sapa sing akeh syukure bakal dipatake menane. Sapa sing Rasulullah disukakan apa siksa disukakan apa siksa. Cocok. Sakniki niku bab salat iki kadang-kadang do nyepelekake. Nek delok musala ngono bangunane yo istimewa, delok masjid bangunane yo joji. Ning kadang jamaahe sing kurang diperhatekake. Iki napa mboten? Niku tenan lho. Niki tengah ngaji niku napa tadi musala apa dalem TPG. Lah nek masjid mriki cengkirakan nang ndi Mas? Musala. Oh niki. Mburi niki. Wah sip nggih. Jos masjid nang tengah
kampung ini adzan itu luhur asar jamaahnya langsung butuh kan mas wah tenan ya mas cari ini tenan cari pak butuh cari mas muko di matur Allah Iwakan Jawa itu juga kurutu loro baru kembali jonan semoga-moga boten sak aneh-aneh sing pokok salat ibadah dilakoni nggih Bu nggih inna sholata kanat ngalal mu'minina kitaban mauquta sesungguhnya sholat jamaah dan sesungguhnya sholat adalah sebuah catatan buat orang mukmin bagi orang Islam kita semua dalam waktu yang sudah ditentukan. Alhamdulillah inna sholat kanat alal mu'minina kitaban mauquta sholat kanggo wong mukmin catatan sing kudu dilakoni kudu dikertokake lan wektu sing wis dikertokake ya Bu ya cocok matur sip yo rek panjenengan cocok matur sip kala-kala jajal syukur-syukur bengi gelem salat tahajud iki nek dalu do buku tahajud ngono to do tangi apa ora Bu jenengan nek dalu buku apa ora tangi juk napa sapa sing muni nguyuh sapa nguyuh basa pipis nguyuh bar pipis napa turu meneh yo ayo-ayo kene solo cewek bareng sakarepe yo semoga-moga awak dhewe iso nindakake termasuk sing putra wayahe iki aja bosen-bosen lingi-lingi bakso rasane salat dilingi Bu dik salat asar dik salat maghrib dik salat isya muga ibu nggih iya aja mung dikarep-karepe dhewe kono sesake penake aja ngono lho ya iki mau panitia ngendika jare apa ada kotak amal sing kagem anak yatim ngoten nggih biasane ngoten niku sing gawa sing ngasta gawa paring sing ora ngono jenenge yatim ngaji ya wis ngaji ya ora gawa kadang ora duit ibu nggih kula tak karo adik-adik iki sholawatan gitu ya yuk sholawatan ya dia sholawatannya sing sigra gembira lagu India saurung lagu India belum tahu ya aku tak warai so nanti lagu India Jawa ini malah ngeceh gitu wes tonton ini India Jawa oke Indianya ini lagu ini Hamko berkai sarinem jalan lidahi ngatim Batun, Markuna, Sutina, Ariem, Sri, Nur Siti Tuti kocok-kocokan ya tiga lama tuh di siapa ke nomor besek aku tak sholawatan kalau anak wedok anak ini jawab ya Cik jawab sing semangat jawab
tengah wengi ngibadahe aja lali. Aja lali. Salat 5 jamaah kanthi utama. Kanthi utama. Moga-moga bisa ndadekake urip mulya. Masih yo 1 2 3 Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Muga-muga sesuk ibadahe alhamdulillah ingkang terakhir awake dhewe muga-muga kabeh padha eling karo wong tuane. Iki nomor bener. Cocok. Saiki kek akeh anak kadang wani karo wong tuwa. Kek akeh kadang mantu nenengan karo para tuwa. Cono ora wonge ya teko. Sing lokal aku ku. Tahu. Payah. Nah, saya iki kok mantu nenengan karo para tuwa. Ning nggih nuwun sewu
kanca nggih mboten wong kadang ya akeh mara tuwa barang sing banten kathah lho saniki niku akeh mara tuwa nek ngendika lambene ya ora lah sebetulnya nah mara tuwa beda-bedake mantu barang yo apik apa jo apik ngono kuwi yo ora mantu sing sukses ngomong-ngomong ora larang-larang bodoh wingi tekan sprint ngomong wah aku mau jeng winginane bodoh hari raya Idul Fitri bodoh besar ora mikir apa-apa kabeh dipikirke mantuku kabeh kok apa Bu lah iya malah winginane ki teko oh pitik sak kandang omahku masih gelek roti ora mobil masih kae hilang alhamdulillah lek mantu sing saka ngendi to keapian ayo sing saka Tanggul Jawa Tempuran sapa to ayo nak ipul dadi karo ane aku sing rapi ngasem oh alah ayo mekrok iya ayo guys anek sing cekirangan piye to alah cekirangan pasang sari ngono yo karo wong tuwa merem kabeh wong tuwa kaya ngono kaya aja nggih Bu nggih kula namung sifate ngelekke yo sing gemati karo wong tuwane adik-adik barang ngono ya dia sudah gemati karo pake ngono pemene wis nyambut gawe doele rezeki ya enake ngono aja cedil-cedil kadang-kadang kok cedil-cedil karo wong tuane dhewe hitung-hitungan ngajine ngono loro rene rambine ngasih kaya ijo tutup ijo prasmanan jilbabe geser-geser kaca petonan kadang ya ngajine loro rene ning kadang karo wong tuane karo bojone wae galake kok kena antem ya Allah kena ajaib antem mulane urip kok sing apik karo sapa wae sing apik ya yo ya duwe ati sing apik duwe ati sing nyono apik karo sing mawon insyaallah urip bakal diparingi rahmat Gusti Allah Allahumma temenan kadang sing awak dhewe nyangka pikir wong ala urung mesti ana tutrape Gusti Allah nggih mboten kadang awak dhewe nyangka wong apik ya ora mesti apik tutrape Gusti Allah nggih mboten awak dhewe kok sing apik karo sapa wae sing apik muga-muga iso tentrem donya akhirat Allahumma amin mari nggih cocok matur yo selawatan akhir pas 4 mungkin hari istimewa kecapean kudu rampung aja ngantek sore-sore mau ke sore mau masih jam 5 barangnya njuk mau jam masih ora syarat sing bisa sapa baca apa enak temen Pak Ipul wow kudu drama apa barang ngarah Pak Ipul sorry ayo Bu yo dosa kabeh ya toh nah ini sore ini pengajian istimewa awit awal akhir kula matur donga ati dokter syukure maca istighfar diwowane salate ditakoni cocok aduh la ilaha illallah Allah
pengajian oleh apa langsung donga Mas. Ora ono ya. Maksudnya sing donga kula langsung. Ya nek masalah ngono gampang nih Mas Ujo. Hitungane donga seleburan apa? Lemburan. Ora bolongan yo ora cocok. Yo ora kira sepiro-sepiro yo. 50. Ngapa? Ya jangan saiki yo perhitungan. Ora ketang 50. Musik. Enggak deh yo, mau saya istighfar yo. Tunggu nang kursi pentingin ora mati yo. Apa jadi yo? Tunggu yo. Astaghfirullah Rabbana minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffi'ni amalan lihat amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan kama yanbaghi li jalali wajhika wa rahmatika. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la syarika laka wa la musyrika bihi. Syukur syukur rijaya Allah. Anta sabul hijayah Allah. Anta sabul karomat Muhammad karomat. Anta sabul syafa'ah syafatul jalan. Amistan bil hajat dan berbagai majelis. Ya Allah, dari panjenengan untuk kemuliaan kapan inai bapak Rasul dalam menyenengan mustahil masyarakat Sanggirangan dinampung wonten ing Kuban. Satu tujuan Sanggirangan ya Allah. Menawi syarif punika pasang punika ya Allah kasatan jamaah pengajian yang istimewa benar-benar sapa sawuh lan kok saged rawuh sedaya mawon ya Allah minaringan jebar rezekinipun panjang yuswanipun berkah samudayanipun iman masyarakat Rasulullah sallallahu alaihi Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu alaihi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil makaten semanten dan beragam kathah lepatipun yang pangapunten asallallahu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.